Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Adi Nugroho, resensi Kalidoso setunggal saking kelas TMPO kalih welas kalih. Kula badhe numbang pangkur pada setunggal. Mingka mingkuring angkara akorana korana mati siwi sinawung resmining kidung sinumba sinukarta mrikertata pakatining ngemu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama aji kas manjur saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.